Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi masirihi ing perjalanane Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Nabi istaghfirullah. Istaghfiru jalu sepura sira kabeh Allah ing Allah. Fastaghfarna mongko njaluk sepura kita, mongko maca istighfar kita. Faqala mongko dawuh sapa Nabi atimmuha sab'ina marrah. Atimmu nyempurnakno sira kabeh. Atimmu nyempurnakno sira kabeh ha ing istighfar sab'ina marratan ing 70 ambalan. Yakni fa'at mamnaha. Mongko nyempurnakno kita ha ing istighfar sab'ina marrah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min abdin ora ana te kawula wala amat lan ora amat yastaghfirullah kang njaluk sepura sapa abet utawa amat Allah fi yaumin ing dalam siji dina sab'ina marratan kelawan rong ambalan kelawan 70 ambalan illa ghafarallahu lahu sab'ami'ati dzambin kecuali Allah nyepura ing 700 dosa. Waqat khobalan teman-teman cilaka sapa abdun au amatun amila kang lakoni sapa abet fi yaumin walilatin aksara ing luwih akeh min sab'imi'ati dzambin saking 700 kesalahan. Kaza fitarhib. Wa kharaja Ibnu Najjar mislahu kama fil kanzi kanzil ummal wa kharaja Ibnu Abi Syaibah wa Imam wa Sahih Analiyin bin Rabi'ah qala hamalani aliyun. Hamala nggawa utawa goncengno ning ingsun sapa alin radhiyallahu anhu khalfahu ana ing gurine Ali. Sumasara mongko nuli lumaku sapa Ali bi lawan ingsun ila janibil harrah mongko maring kawasan harrah. Sumaro fa mongko nuli ngangkat sapa Sidina Ali rasau ing sirahe Ali. Sidina Ali ngangkat pemandangane utawa mripate delok ilas sama maring langit. Faqala mongko dawuh sapa Sidina Ali, Allahumma ighfirli dzunubi. Allahumma do Allah ighfir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun dzunubi ing pira-pira salah ingsun. Innahu sak temne kelakuan iku la yaghfiru dzunuba ora iso nyepura ing pira-pira salah sapa ahadin wong suci wae ruka kang saliyane panjenengan. Sayyidina Ali delok langit terus dawuh Allah maghfirli dzunubi innahu la yaghfiru dzunuba ahadun ghairu. Tumal tafata mongko nuli mlengak sapa Sayyidina Ali ya ilaya maring ingsun. Fadhika mongko guyu sapa Ali. Fadhika mongko guyu sapa Sayyidina Ali. Fakultu ya Amiral Mukminin. Istighfaruka rabbak wal tifatuka ilayya tathak. Istighfaruka utawi oleh nyuwun istighfar panjenengan rabbaka ing pangeran panjenengan. Wal tifatuka lan oleh melengak panjenengan ilayya maring ingsun. Jenengan batu istighfar terus melengak teng kula tathaku hale guyu panjenengan. Faqala mengko dawuh sapa Sidina Ali hamalani Rasulullah. Hamalan goncekno ning ingsun. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falfahu ing gurine Kanjeng Nabi. Sumasara mengko nuli budalan to berangkat sapa Nabi bi iklan ingsun ila janibil harrah maring kawasan harrah. Nggih kawasan teng Madinah sumara fa mengko nuli ngangkat sapa Nabi rotau ing napa pemandangane Nabi utawa ing peningalane Nabi lah sama maring langit faqala Allahumma ighfirli dzunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba ahadun ghairu. Allahumma doa ighfir kula aturi nyepura panjenengan limaring ingsun binubi ing pira-pira salah ingsun to ingsun. Fa innahu mongko satemene kelakuan kaya sira ora nyepura azinuba ing pira-pira dosa sapa hadinung siji wa ruka saliyane panjenengan. Sumal tafata mongko nuli mlengak sapa Kanjeng Nabi. Mlengak atau mirsani ilaya maring ingsun. Fadhika mongko guyu sapa Kanjeng Nabi. Fakultu ya Rasulullah. Istighfaruka rabbak wal tifatuka ilayya tathak. Istighfaruka utawi iki ku istighfari jenengan robbaka. Tapi wal tifatuka lan mlengake panjenengan ilaahi maring ingsun tathaku hale guyu panjenengan. Niku kenging napa maksudnya? Jenengan istighfar terus mlengak kula terus guyu. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhahiktu li dhahki rabbi. Dhahiktu guyu sapa ingsun li dhahki rabbi krana guyune pangeran ingsun.
Mergo li ajbihi utawa li ajabihi. Krana gawuke Rabbi. Krana kagume Rabbi, gawuke Rabbi li abdihi maring pangerane Rabbi. Gawok kawula roh annahu sak temne abet iku ya alamu iku ngerti sapa abet annahu la yaghfiru dzunuba ahadun ghairu. Annahu sak temne kelakuan la yaghfiru ora nyepuro adzunuba ing pira-pira dosa sapa ahadun wong suci ghairuhu kang saliyane Allah kada fil kansi. Wa kharaja Abu Ya'la wa Ibnu Asakir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ma ra'aitu ahadan ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aktsara ayaqul astaghfirullah wa atubu ilaihi. Aku ora tau roh wong sing sering lafadzno astaghfirullah wa atubu lan tobat ingsun ilaihi maring Allah. Aku ora tau roh wong sing sering istighfar min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dibanding kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajal Hakim an Muhammad bin Abdullah bin Muhammad bin Jabir bin Abdullah an Nabi an Jaddi. Terus ngaten nggih kula terangaken nggih terus kitab niki kitab Hayatus Sahabah gadan kula nak niki cetakan DKI nggih, cetakan Darul Kutub Ilmiah. Sis 3 nak niki kula. Terus ngaten nggih, ini masalah-masalah ulama kasyaf. Di misalnya jenengan salah, niku nak prosedur resmi sing disebut Nabi istighfar minimal dina ping 70. Pinten sabina napa? 70 itu adat yang bisa dihitung secara adat. Maksudnya 70 itu ya angka setelah 69 itu napa 70. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi kalau tak cerita usul fikih ya. Adat dalam Quran dan hadis bilangan itu bisa mengikat. Jadi kalau Nabi bilang 70 ya bar 69 itu napa 70. Tapi juga adat itu bisa bermakna pokoknya banyak. Jadi cara wong Jawa nek godheng wong masih kok jek sepuro ping swidak jaran ra tak sepuro. Swidak jaran maknane ora jelas. Ora napa? Jelas. Lah niku Kanjeng Nabi wis nabi, mulai sampeyan nrimo wong. Kanjeng Nabi wis nabi ku ya tau kliru maknane sabina. Artinya tau kliru wis pancen didesain pangeran maknane ngoten. Jadi suatu saat Nabi itu dimintai anake Abdullah bin Ubay bin Salul. Wong paling elek-elek wong Madinah iku Abdullah bin Ubay bin Salul. Dene dedengkote wong munafik, dedengkote wong napa? Nah, ini dia anak soleh santri. Santri alim khusyuk. Anake sinten? Wong munafik. Nek ora di nasab tenang wae. Paham ora di nasab napa? Tenang mawon. Jadi anake dedengkote wong munafik ku santri khusyuk, soleh. Soleh. Lan sofa tenang nak cerita. Nah, ini sowan Kanjeng Nabi ya Rasulullah, bapak kula niku mati. Bapak kula mati, kula nyuwun jenengan nyolati. Dari Kanjeng Nabi, yo engkau aku tak teko nyolati. Tidak hanya itu ya Rasulullah, saya minta baju komis, baju gamis jenengan dipakai bungkus bapak saya. Nabi bilang, ya enggak apa-apa. Dicoplok Kanjeng Nabi, dikano anake, ya siki gak ono bapakmu. Terus dari Sayyidina Umar, mesti salah Nabi salah cara pangeran, ora salah cara kowe. Ya sah wae nek pangeran nyalahno wong ketuane wae dhewe ora sampe melo-melo. Wong salah ora mesti dosa. Terus Sayyidina Umar menghadang, "Ya Rasulullah, apa engkau tidak ingat komentarnya Abdul bin Ubay sing cangkem elek?" Jadi Kanjeng Nabi, "Ya eling." "Kenapa engkau mau menyolati?" Ya Kanjeng Nabi, "Inni khuyirtu fakhtartu." Eling-eling. "Inni khuyirtu fakhtartu." Aku dikongkon milih mbek pangeran. Mulane aku yo milih. Jadi itu tenggene ayat, tenggene surat Munafikin. Sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Mat tentang wong munafik ku mbok jalono istighfar cek ora, iku tetep padha wae. Berarti Nabi kan dikasih dua pilihan, cek mbok istighfari cek tidak. Terus pangeran dawuh intas taghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirullahu lahum. Mbok jalukno sepura ping 70 tetep Allah nyepura. Lha Kanjeng Nabi memahami nak 70 ora disepura tak tambahi. Nak 70 ora disepura tak tambahi karena Nabi mengira 70 itu angka napa? 70 berarti nak di 70 ora disepura nak menawa 100 disepura. 100 ora disepura 200. Wong pangeran ngendikane nak 70 ora disepura tak tambahi jare Kanjeng Nabi. Sampai akhirnya Kanjeng Nabi kok diterangno pas niku maksudku ora ngono. Dadi Kanjeng Nabi kok diterangno napa? Ana wong kok ngrasa ahli tafsir bendo-bendone wong Nabi mawon tau dielingno pangeran oleh tafsir napa?
Paham ya? Walhasil akhirnya Nabi tetap berangkat. Mereka ngartekno intas tafsirul sab'ina marratan fala yaghfir lahum. Nak 70 ora di 10, tapi nak ditambahi di 10. Berarti Nabi nganggap adat 69 bariku napa? Kok kaitane iki ambek murtate rugen barang. Rugen ku nak adate salah iku murtad, nak ora adadani napa? Murtad. Mungkin sampean kabeh ya murtad kabeh nak carane ngitung adat salah. Niku masyhur mungkin teng ilmu usul fikih. Hasil Nabi sampai teng atas kuburan, pun badhe ngadeg, badhe salat. Masyhure mun teng kuburan karena Nabi agak terlambat mun. Badhe Allahu Akbar be Umar diadang-adangi. Ya Rasulullah, ampun sidakno. Ampun apa? Ampun sidakno. Terus Nabi hanya ngendikan, "Ilaika anni ya Umar, kamu jangan di sini Umar, saya mau salat." Ya Rasulullah, ampun sidakno jare. Ilaika anni ya Umar, kamu jangan di sini, saya tetap mau nyolati. Akhirnya wonten ayat turun wala tusolli ala ahadim minhum mata abada wala takum ala napa. Matke jogeman nyolati wong munafik. Lan aja geman selawase lawas ngadeg ning kuburane wong napa. Katene Kanjeng Nabi kuntur. Nah, pada Kanjeng Nabi kuntur itu kemudian terus Nabi masyhur. Oh, nak ngono artinya Safina Marwa itu ndak harus 70. Ora ana kemungkinan di 10. Cek 70, cek luweh napa? Cek luweh napa 70. Sehingga masalah adat tenggene Quran iki ngoten niku. Memang masalah adat itu membingungno. Ada sing terus kula sing menyangkut murtad to. Kula terangno masalah rukin menyangkut murtad ateis. Begitu juga dalam ilmu tauhid. Jadi tak niati wong wingi kula Muharram boten ngaji tak niati dadeni tauhid sampean tahun baru pinten 1434. Tauhid nggih ngoten. Oh iki eling-eling ora usah toreko-torekoan. Wis anak keliru malah sesat iki. Jadi misale ngaten. Kena ngartekno la ilaha illallah. Nggih. Wala ilaha illallah, la ilaha illallah terserah kowe wong langsung kadung cangkem elek, Pak. Tapi nek cara tajwid itu lam fathah la, ora ono lam fathah lo itu ora ono. Mulane nek wong Quran nak wiridan ra mantep, mergo fanatik lam fathah la ilaha illallah. Padahal cara mereka mate la ilaha illallah. Jadi cara tajwid janggal wong lam kok fathah lo iku ora ono, Pak. Jadi repot ngono. Ya tapi wong toreko populer ngoten ya ora tajwid. Nabi sapa Muhammad. Enggak Nabi ya janggal mem dumahmu ora. Sing ono mem dumah Muhammadur. Ana kula nunggu kan mimpin tahlil bingung jenengan mau Mbah Mutin sing mimpin. Lah mem kula kliru ya muni ngono. Lah sampean kliru tapi populer aku bener gak populer sampean sing mimpin apa? Jadi ngene kan tak warai carane ngafat kalimat tauhid. La ilaha ora ana pangeran kang wujud iku total. Jadi ora ana pangeran sama sekali. Berarti kamu menafikan semua Tuhan yang di dalamnya termasuk Allah. Berbalik ini malih. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku wujud. Ora ana pangeran blas. Illallah kecuali berarti kamu ateis dulu. Tidak ada Tuhan sama sekali kamu katakan dulu. Setelah itu illallah kecuali lapas kowe muni la ilaha ora wis ateis ya. Terus illallah lagi mukmin. Berarti ateis mukmin. Ora ana pangeran kecuali Allah. Ora ana pangeran kecuali berarti kan kamu sempat menafikan semua Tuhan. Baru kemudian bilang illallah. Kalau itu masalahnya berarti kowe sempat ateis. Pas muni la ilaha sempat napa? Buktine kabeh ulama ngomong wong nek ape mati kan ape mati kelar-kelar iku ora disunatno nglafatno la ilaha illallah. Mergo sekali pedhot dalan la ilaha keputusane PKI, paham nggih? Jarine lho, dari cerita muga-muga bodoni kiai-kiai. Wong kiai kadang ya bodoni. Kabeh kiai iku sarannya gitu, ning kitab Fathul Muin semua ulama fatwane nek ape mati dalam keadaan mendesak iku ora usah kalimat tauhid. Mau cukup Allah. Mergo gak resiko. Tapi nak muni la ilaha illallah resiko kuatire pas la ilaha pedhot. Lah nek pas la ilaha pedhot berarti kowe darane ora ana pangeran. Paham ya, Nduk? Tak warai carane mati kan wis parek kabeh to. Paham ya? Lho niki tenan niku mboten kuyen. Nah, kula tenang mawon, kula bakat mati tenang. Kula niku jarene wong hafal Quran disapaati, dadi kula mlane tenang. Sing ra hafale ben mriyang, nah kula tenang. Bona, kalau teori itu benar, berarti benar adanya memang la ilaha itu artinya nafiyun likulil ilah, memang menafikan semua Tuhan. Buktinya la ilaha tok kok mate iku dihukumi
kafir. Dihukumi mbok sing ngukumi malaikat mbok ulama. Tapi nek pangeran ora kok sadis temen, ora mulane kemudian dihukumi ya. Ora ana pangeran mati kok, paham ya? Berarti status semua. Apa? Kafir, pertanyaan. Paham ya? Sebab itu Kiai sak Jawa ana satu muin banyak disarankan sebaiknya tidak kalimat tauhid, cukup napa? Allah. Ya keliru kan muni ngono tok kan sedengan to, kan ringan to. Tapi nak keliru la ilaha kan ora ana napa? Pangeran iku fatal. Mboten guyon gitu nah. Atau mriki sami to Allah to. Napa la ilaha illallah? Allah wis bener. Lah nak ngono berarti bahaya, mergo la ilaha ora ana pangeran iku maujud, mbok yakini terus kemudian kowe muni illallah, baru mukmin ta. Iku dari Imam Sanusi, orang paling populer mengarang kitab-kitab ilmu kalam jenenge Imam Sanusi. Mulane Kiai Jawa jenenge Sanusi nyen, riyen jenenge Sanusi wong alim tenan, sesuk bakul bakso Sanusi. Wong ra jelas yen apa? Juga ada Ghazali ini wong alim tenan sing arek Ihya. Saiki anggere wong jenenge napa? Kadang ana coklat ketekel jenenge sapa ya napa? Patene ana madani Kang. Mon materi senten mau arek ramen ini. Pon kota sampean boten paham gini. Ini menyangkut tauhid ya. Jadi nak ngono la ilaha iku maknane ora ana pangeran iku maujud, termasuk kowe menafikan Allah. Termasuk kowe menafikan. Lah nak ngono men fatal tenan. Terus muni ilallah lagi dadi napa mo? Pon iku cara lahirin dan itu teori itu diikuti Fathul Mu'in, diikuti beberapa kitab. Tapi kalau itu benar tuh bahaya betul. Manu kalau sering mati kayak sengarang Mu'in, muga-muga teori ini jenengan mboten bener paham. Karena ini sakit umat, sakit apa? Lah kata Imam Sanusi termasuk yang enggak setuju teori itu, dalam kitab beliau Umul Barohin mengatakan gini. Aku siapa redaksi ini? Lil asyroti ibarotani. Untuk mengatakan 10 itu ada 2 redaksi. Misalnya kayak diutang sampai aku 10.000 kan, itu ada 2 redaksi. Lil asroti ibarotani, untuk mengatakan 10 ada 2 apa? Redaksi. Satu bilang alayya asrotun, saya memang punya utang 10. Terus wasani, ibarat kedua wasaniyah, alayya asrotun illa salatatan. Saya punya utang 10 kecuali 3. Artinya dari awal pikirannya si mutakalim ya hanya 7 gitu loh. Cuma engkek oleh muniku alayya asrotun ila salah kata. Saya punya utang 10 kecuali 3. Tapi di otaknya tuh nggak pernah tergambar jenenge 10 ora tahu. Paham ya? Cuma oleh ngredaksekno divariasi muni saya punya utang 10 kecuali 3. Berarti dari awal otaknya dia itu hanya terpenuhi angka 7. Begitu juga la ilaha illallah wong mukmin paling edan lah ora tahu kepikiran nafen Allah, pikirane ya Allah. Cuma ben seru redaksine ben seru. Ben menafikan semua Tuhan non Allah, diredaksekno la ilaha. Nah ngono misale la ilaha ketek iki ora ana masalah ngono. Maksudnya kan dari awal iku ora ana pikiran menafikan apa? Niku kula rodok cocok mergo dukung wong akeh ngoten paham ben apa paham. Dan penting ngaji wong alim roh kita pakai sampean paham. Nah ngono teori-teori sing muni ngono sing ketek ora bar mau masalah. Iku ora sido bener ngono. Apa? Karena gak mungkin wong mukmin kok kepikiran la ilaha menafikan termasuk. Paham ya? Jadi untuk mengatakan 7 itu bisa untuk mengatakan 7 itu iso muni alia sabatun ya alia sabatun. Ya alia apa? Sabatun. Atau mengatakan alia asyrotun illa salah satu. Saya punya utang 10 kecuali 3. Ya tapi daripada ke resiko enak ape mati ini muni Allah. Tapi kan nilai Allah kan gak jelas. Masem njuk tulung apa nglapatno tauhid. Apa sambat kan yo ora napa. Sajane jelas kalimat tauhid wong kanjeng Nabi nak muji la ilaha illallah sundul langit. La ilaha illallah kan sundul langit. Wong kabeh kiai utawa mudin nak mimpin tahlil la ilaha illallah wis merem-merem tenan. Ora ana sing wani ganti Allah tok boten wani. Ya wani. Ana mitung dinane mayat Allah tok mergo la ilaha illallah resi. Nek sekarang mungkin sering kula Fatihah. Piye to ana kalimat tauhid resiko bareng. Ya ana kalimat sakral kok napa?
Kok napa? Iki ora sama lo ngritik kualat. Ya nak kula nggih sama mawon, kula piyambak ngritik mergo ana ulama sing ngritik mboten iki. Paham ya? Itu masalah adat. Memang masalah adat itu sak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate memahami nak 70 angka 70. Sehingga ketika wong munafik nak dijalukno sepuro ping 70 ora di sepuro dari Kanjeng Nabi, wa sa'ji itu ala sapi. Nak 70 ora di sepuro tak tambah. Padahal maksudnya ora ngono, maksudnya ora ngono. Mbok jalukno 10 ora tak. Tapi Nabi pernah memahami demikian. Mana mencatat Nabi pernah memahami. Ya panjang wis masyhur gitu ngene hadis qudsi teng hadis Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi lali niku ora kok niat lali niku masyhur. Jadi Kanjeng Nabi nate dikai wewenang pangeran hak khusus ma kuntu ansa walakin unas sali as-sunnah niku masyhur. Aku iku ora lali wong aku nabi, kaulane pangeran paling apik. Tapi diparingi lali pangeran ben dadi sunnah. Jadi ma kuntu ansa walakin unassa di as-sunnah niku masyhur teng hadis-hadis sahih. Ma kuntu ansa aku ora bakal lali, tapi walakin unasa aku didesain lali. Li as-sunnah supaya dadi napa? Sunnah. Kanjeng Nabi nate salat dhuwur 2 rakaat ya nate, salat nabok wong ya nate, salat maju mundur ki napa? Pokoke bangsa keliru tau kabeh kanjeng. Mergo aku ora tau lali tapi didesain lali ben dadi napa? Niku masyhur teng ngene hadis sitane Kanjeng Nabi badhe salat dhuwur kila asar. Tapi kula setuju dhuwur. Kula seneng riwayat sing rondok potensi wong lali dhuwur niku awan-awan. Tapi ana sing darani asar. Kanjeng Nabi badhe salat dhuwur 2 rakaat kondur damai mawon ya 2 rakaat tok. Ya sahabat sing beling-beling seneng wah cocok iki dhuwur model anyar. Kalau Kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasah napa mansuh. Jadi kalau kemarin 4 rakaat, kalau sekarang 2 berarti napa? Nasah napa? Jadi sahabat yang beli-beli gak rokan ini alhamdulillah. Saya sholat dhuwur gak 4 rakaat tapi napa? 2. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat sing peradaban semendelae. Takok ya rawani, janggal ya rawani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai ila hujratil bab, cara mriki nggih, sampai pintu. Karena daleme Nabi dengan masjid itu kan jejer sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur digelari Dzulyaden. Mbok tanganane kaya loro iku mbok usil wae sahabat itu terkenal apa? Usil. Langsung takok. Ya Rasulullah, aku surati salat amnasita. Niki salat modelannya ora pancen jenengan lali. Niki salat modelannya ora pancen jenengan. Tapi yen jar. Jenengan salat mok rong rakaat. Mungkin maca hadis iki mriyang kan Nabi omong-omongane itu bantah-bantahan barang. Ora bi harfen mubimin aw harfa ini walau wero. Saya ora bantah-bantahan kelas itu ora sekedar. Kanjeng Nabi balik teng pengimaman terus akbal ala hadirin madhep dikonfirmasi. Mau jenengan salat amal 2 rakaat dari Dzulyaden. Nanti Nabi takok. Dzulyaden terkenal usil makanya Nabi konfirmasi jarasane ahakun maqala Dzulyaden. Kalau nu apalah saksi hadis. Ahakun maqala Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Umar Abu Bakar mengenai kesempatan dijawab ke ya Rasulullah. Tadi jenengan salat hanya napa? 2 rakaat. Kanjeng Nabi damai. Langsung madhep kiblat malih. Allahu Akbar. Ditambahi malih 2 rakaat. Mboten baleni papat, mboten tambah ditambahi pinten. Pokoke yang fakir gak salah rati. Pokoke nek hadis kejadiane Nabi namung nambahi napa? Iku bantah-bantahan barang wis macam-macam. Akhirnya walhasil lah, pokoknya nak sholat ya terus aja ngomong-ngomongan ya ora iso. Pokoknya ngono iku kejadian. Lah iya Kanjeng Nabi ku ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali. Ben dadi sunnah. Terus dadi sunnah ora ngono wong lali ku omongan ra batal. Ora ngono sholat lali wis ditutup lah, mok karek nambahi. Berarti Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Ya bolak-balik kan Nabi salat lali, ya bolak-balik itu tadi ma kuntu ansa walakin unassa li asutna. Aku ora bakal lali. Tapi didesain ben gawe napa? Sunnah. Jadi banyak sunah-sunah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa. Ditakdir napa? Nek ana dadi kiai keliru-keliru alhamdulillah iku memang desain itu menapa. Tapi ora ben dadi sunah, itu mempertegas statusnya yo ngono iku. Nah. Tapi itu tidak masalah memang kejadian itu mboten apa?
Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluargane, badhe junub. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur mboten. Beliau sampai enggak tidur, enggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Oh itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah, perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu tidak boleh nopo. Padahal nanti setelah dia junub terus ngelangkai subuh berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah. Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sehari. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus, sehingga itu tidak apa-apa. Wah, terus itu sampai dengar Rasulullah marah-marah. Aku didadekno Nabi ben ki anut aku, sidak-sidik mbek khusus. Dadi aku dadi Nabi ben pono. Kok sidak-sidik malah napa? Lah nek ana ijazah ada khusus dibodoni. Orang beruang tak ijazah iki. Berarti orang beruang dibodoh. Kok ilmu itu iso ditampa nak mutawatir. Di konsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak napa mutawatir. Diakoni wong akeh. Dadi nak ijazah ada khusus berarti rodok bodoni. Mergo ora iso dikonfirmasi orang banyak. Paham ya? Tapi wong saiki bangga nak diijazahi napa? Khusus. Itu kali maklar, orang beruang tak kei diskon, tapi yang beruang itu omongin ngono. Nah, terus kedua, sing beda kula mek toreko-toreko lain ngeten. Keimanane kula jenengan kabeh wong Islam sing waras. Niku kudune nek Allah janji niku dianggep iya. Kula baleni malih niku penting sangat kita korup Allah. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Misale Allah dawuh ning Quran Kale walladzina idza fa'alu fahsyatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah. Pokoke walhasil nek ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoke Allah nggih pengumuman wong sing dosa nek salah njuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan itu terus beristighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nek pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rekon. Kulo lho. Dadak repot nangis bareng. Selain kulo ra duwe sanad iku kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kulo gini iki, kitab sing guru-guru kulo nganti Rasulullah. Niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit. Bareng delok langit, riyen numpak onto ana sing digonjakno. Bareng delok langit muni astagfirullah kamane. Bariku guyu. Lah sing ngojek takok. Jinan putih to, bar delok langit istighfar kok terus guyu. Terus dari Sayyidina Ali. Kira usah takok, dhisik aku tahu digonjakno Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Terus kan Nabi jawab, mergo pangeran iku guyu. Cek apike kawulaku basalah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawulaku roh nek aku nyepuro dosa terus dekne napa? Nah ono bar istighfar rasa nangis iku ora ono hadis. Jadi kula ngaji ngawur iku amdan, kula arogan iku napa? Amdan. Lalu kula guyon terus amdan, kula riyen guru kula ndalah seneng guyon, bapak kula wis seneng guyon. Bapak badhe kapundhut iki guyon. Bapak nu ora kapundhut iki yakin ape kapundhut iki guyon. Dadi nggih guyon nganti kapundhut terakhir cek guyon. Wong kula sing nunggoni. Nggih sing malah kula sing rawani guyon, tapi bapak nu tesih napa? Cek guyon. Yo ngape mati budak kok di rumah sakit bareng, di rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lha aku jupono Quran terus mau Quran terus donga khataman lho eling donga khataman. Pas badhe donga khataman terus kapundhut. Tapi iki sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja ya. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang. Tapi kan ra mesti aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak sehingga ora mesti dikai. Iku tetap semi suudon, semi dok. Wan kula nek istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi, bar istighfar napa gu? Pangeran sing dawuh sing gawe pengumuman mesti yo. Dadi kamane pangeran sing gawe pengumuman mesti napa?
Ya tapi toreko kayak saya itu ndak umum, nggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo luwes seru to, gitu. Tapi kebetulan saya itu tidak punya sanad itu dan golek kitabe yo urung roh kula, paham. Mesti nak kula ora roh yo ora ono, kula sinone kula akatan nang jaga roh. Lho boten iki karuan to. Kenapa kamu guyu Ali dari Sidina Ali? Aku dhisik ku ya roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki dari niru guyune pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu dianggap pengidan ya. Ya. Pokoknya aja nangis. Pokoknya aja napa? Aja nangis. Tapi nak ada sampean nangis. Kulo ya ndak yakin mesti krana bisa. Botak jatuh tempo. Lha mau nangis ora ana jaminan ngiling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara penyakit itu mun kronis, mun napa? Penyakit sing campur-campur apa jeneng? Komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lho nggih to nggih, misale sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih betul. Kiai biasa dicucuk dihormati terus gede kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh mbek wedi dosa ku dhuwur ndi. Wedi jatuh kok jare to. Jalan wong kaji ra sida. Nangisi ra sida kaji ra sida tawaf mbek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur ndi. Isin ada jujur. Lah pangeran perso, air mata buaya ora. Lah iya misale sampean kiai terkenal wis diundang pidato gak sida mergo ana isu gosip mbok kowe salah apa. Ana apa wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diundang kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sida bodoni wong, nek pidato bodoni kan ra sida bodoni wong. Misale pidato ku barang apik, lah apik ning omah ya kena malah ra usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten crita, ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dekne terkenal gak dukung si A si B. Lah umumnya kiai itu dukung si A si B. Dekne acara pidato dibatalkan semua karena ditakutkan dia itu ngritik calon pemimpin. Calon bupati. Kiai ini santri kula sering ngaji betul. Tak kok lho. Suwi Gus ngeten iki. Pidato budi-budi dibatal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, tak takoki lagi susah ta ora. Susah boten Gus. Lah nek ndelok takokan susah perkara contoh salam template. Lah sing perlu diistighfar iku ya susah perkara gak sida untuk salam. Dan lha iku wae tobati ya. Iku wae tobati. Mergo berarti kowe ngatur rezekine iku wae tobati. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasaf niku luwih gampang guyu alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi niku wonten hadis paling sering. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah, coba kira Arafah iku tanah haram. Arafah jabane napa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpulno benal hilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin nek aku nyepuro. Gak. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gedhe. Cara pangeran malah ngenyek aku. Lan jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ana syariate, paham. Tapi repote iki kula kan gak umum, kesane kan kepedenen. Terlalu percaya napa? Lha sing dalil kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine pangeran. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah sopan.
Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh ya. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur. Wani, mergo yakin ibu enggak apa-apa. Mangan ning gone piring, ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit yo wani. Mergo yakin ibu ora apa-apa. Teko dalu-dalu nyetel TV banter yo wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale. Ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum, nara dibukane yo ora mlebu. Mergo ora sopan, ora prosedur gak. Mangan yo ngono, berhubung kira urung mergawe cek nganggur siap mangan pamit halal Bu nggih, halal cung. Kira-kira mbok tersinggung ta ora lho. Lho iku sopan tapi malah menying. Lah kowe nak terlalu rapati husnudzon mek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku dablek, kula mau khusuk temen-temen malah menyinggung napa? Pangeran. Lho ku kabeh ora wong kasapan nyontokno. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawuh teman-teman. Paham ya? Lho kayak saya gitu mbokmu yakin akrab. Lho masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang nopo? Ibu. Kowe nganggo prosedur peke. Dalu-dalu mamet tok-tok, assalamualaikum ibu, angsal mlebet boten. Bareng dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten. Ibu nganggo cicinge ya pamit meneh. Nyuwun sewu badhe teng kamar belakang angsal. Lho kira-kira mbok tersinggung to. Dan saat tersinggung mesti mbok kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau dadi kiai seorang pono ngomong tenang mawon. Gus saking yakin kula nek Allah niku dak sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mengke sampean ora hadise kandakno kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salila Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau dalam aliran sesat jelas gak. Kita itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab niki wong alim-alim maca kitab niki. Dan di antara isine bar istighfar napa guyu. Sampun sampean sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Dadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Dari Kanjeng Nabi niru guyune penge si apike kawula. Yakin nak disepuh. Lan kalau nanti cerita ngaji niki, cerita niki wonten tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu cek wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat pemuda itu ambil masuk ana swarga. Bareng dimasuk ana swarga takoki mbek pangeran. Lho kene neraka cek wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungane neraka mbek muji jenengan? Neraka nggih neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan cendak sing layak dipuji. Nah terus badan niku pangeran beda. Ya wis malaikat terno nang neraka. Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Semat melengak meneh. Beberapa jalan itu dia melengak meneh. Kenapa melengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya di benak saya jenenge pangeranku api karena ngongkon mlebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku melengak niku aneh wae maksudnya kok Tuhan saya kok begini maksudnya. Lah niku pangeran terus ngono. Sodap ta bener. Aku iku ora bakal ngene. Akhirnya tidak kok suar. Wah, mau kira apa itu kok neraka melengak. Yo. Tawari carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing mlebu ana kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Dadi nek dilebon neraka Gusti pancen dosa kula kathah. Malah diblesno. Makanya itu masyhur nggih, masyhur teng hadis-hadis sahih ana inda zonni abdi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Niki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula mboten sombong. Kula nu ngaji be guru-guru kula, wong tua kula, kabeh menyarankan husnudzon be pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon be napa? Pangeran.
Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang hisab saya siapa? Ya, sekali Nabi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat. Tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku enggak Nabi, tak kok iku piye tak kok ngono tok terus mulai piye. Barang mulai ditakoi mereka jadi doa alas aku di mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya dikai mangan. Aku ya ndak soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik. Baguslah kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik saja. Lha kok Nabi guyu. Kenapa ahli swarga delok ibu. Dia kecewa nek kisah malaikat apa? Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Ada dijawab kan Nabi Allah bagus lah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau enggak ajar. Ngene wong nek disisa malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Wah dene kok gawe nyutan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrucut itu ora dipikir. Pokoke elek. Agar elek napa? Repot. Lho nak pangeran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa tajawaza li ummati ma hadatsa bi anfusaha malam takmal atau takalam bi. Nak pangeran oleh ngisap detail. Bareng ngakoni elek gitu loh, iku sengaja ta ora. Terus dinteni sampai 1/4 jam. Gak ditulis elek. Engko nak menawa wa ati saya atal hasanata tampu. Jadi kan nak pangeran apian. Lho kula nu apal hadis e. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiul lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet ya. Malaikat itu kuat yo, sekali salah. Catat kan. Nah nek pangeran gak dibarosi. Alasannya pengiran nak menong kok istighfar, jadi di cancel orasi. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Lalu hadis sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pengiran itu rasa nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Lagi nanti kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok begini Nabi. Lalu maksudnya mau piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Nanti Nabi kena apa roba muda ahli swarga ya saya ikut. Ya kalau nganti saya ini saya kepengen golek hadis yang bangsa nangis itu orang ketemu paham. Jadi kalau sudah salah nona hingga detik ini masih pakai. Ya pakai guyu nih gua pakai guyu. Gua nak Mustafa sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh to Mustafa roh ya aneh. Iya aneh. Boten iki tenan boten iki. Paham. Nah Mustafa roh kula iso wae Gus Pak karo aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bu. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan rojak baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik rojak, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sing dadekne wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali anak aku ditakoki, apik di rojak mbek khauf, arep-arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap apik rojak, karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan rojak kita lebih mudah mencintai. Kalau Allah jadi kiai ya yakin salah kula nggih kathah, tapi kalau yakin apik kula, pede mawon kok. Kula ngertakoki tiyang Gus sering istighfar, sering alhamdulillah. Jadi misalnya kula istighfar sedina ping 70 nggih, alhamdulillah kula ping 100 wae tak luwai. Malane tengene Quran yo idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil, tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nganti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran ku setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula jek eling tenan. Termasuk tipu dayane setan utawa iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane.
Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabai. Salah wong soleh tau dosa kan eling terus. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak takbir, kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Kono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah ana catetane dhewe iki barang apik tak lakoni, ben catetane kalah akeh, paham? Ben catetane kalah akeh. Pangeran hitung poin adu poin. Ora apa-apa lebih baik gablek begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas pama ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki, kula mungkin dosa cangkem elek ngenyai ruhin misalnya. Tapi kan gajaran kula ya, galak bodoh tak pinterno. Wah. Mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim gara-gara ngenyai ruhin wong skritenge ora duwe. Skritenge ora duwe dinya. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi ditulis. Tapi misalnya akidahnya rutin sesat, diselamat no bahak. Artinya rutin rusak di rusikno. Wah, ini luar keadaan. Oh jelas nih, gue jelas ini. Mun anu yakin hakul apa? Yakin. Apa mana jelas-jelas teke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Jadi nak nyarukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah malah raba di mana? Makanya deposit kula wae. Pedi mawon. Lan kula mboten nate di sepuro rugen mboten nate. Tenang mawon. Masih ora sepuro ngantine akhirat tenang mawon. Karena jare wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong blas. Misale apik kula miliatan terus nggo nyaur rugen 10 poin kan. Nggih Gusti ikhlas ketane didamel piyambak. Kertane gadah sah. Pun pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iku ngendikane Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak disuku. Saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengik mulai cilik kafir, nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir, untuk wis kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lho iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min hina sibaka. Lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tuwa umur 7. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ra ngeling-eling hidayate pangeran sing kowe salat subuh, zuhur, asar, mat. Terus soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, kowe kudu yo eling hidayat yo kasus sing maujud utawa hadiah sing mau. Kan gak fair, mosok kowe ngeling-eling salah tok. Misale Ruhin dadi buruhku. Terus dene mutungno jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Mandene ngeleng-ngeleng nyentakku tok kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lho iku sing mari tambah laknat. Paham ya? Iku sing mari tambah napa? Lah iku termasuk talbisus setan. Mboten niku lho, mboten guyon. Nah saiki wali-wali nanti cepet-cepetan para pangeran sampeyan. Iku ngawur, iku setan. Ane kula nyuwun Bapak, di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem salat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku yo eling-eling pisan, iku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, sing maujud iki ra mbok eling? Kan ndak fair, jenenge mboten apa? Fair. Lah soal salah yang mau, salah tayan mau, pamay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih? Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliatan. Berkata kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi saya bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau sebelum kerja itu enggak apa-apa.
Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya hobisan, nggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidaknya tenang ya kerjanya ngawur. Dari alasannya sudah bilang sama Tuhan, kalau kotor, bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih. Jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang. Jadi. Tapi segebura masih bocah ya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, wah karena hobisan atau itu. Lo kurang ajar, jangan anak kiai sekali nakal repot. Nakal ono dalile, Pak. Ya puasa juga tenan deh. Mergo dekne babal kedua ora dadi alasane sudah bilang sama Tuhan. Orang om ini sudah dulu, sudah nopo. Tadi sudah bilang Bapak saya kalau wah karena hobisan. Jadi sorenya sudah suci Pak, sudah disucikan. Mergo alasane sudah bilang, sudah apa? Kacau kan. Disalahno ya ora kena donga iku ana tenan sih. Donga iku ana napa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin Bapak, sering duha rezeki saya banyak. Berarti kolilan pakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang hobisan juga fotohiru. Cangkem. Tapi itu bagus. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Tidak apel lah, itu esnat moning pangeran itu tidak. Jadi tiru tapi jangan nabi. Jadi pulau suwon gitu. Pulau baca di beberapa kitab. Wong hubungannya mbek pangeran itu ngeling-ngeling hidayah. Pulau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai pulau pidato. Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alime sahabat Ibnu Abbas. Alim-alime sahabat Sayyidina Umar, Abu Bakar. Kabeh sahabat. Iku alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat sing spesial gak tau dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad lil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafirku. Iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendo sangka kafire, yughfar lahum ma qad salah. Pasti kesalahan yang sudah lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadil ayat. Wong kafir tengek wae, kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kabeh di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kula kepengin lah. Pokoke jenengan rojake sing duwe. Jenengan ditebir murid kula. Nah sampean di murid guru sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kalau sebagai guru mon fair ya, dalilnya jelas, kitabnya napa? Nah, guru sampean dudono kitabe wakeh, iki bukti. Gus Bak salah, nah istighfar nangis ngene-ngene. Jemboh nang ngono, tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing kula jamin niku kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya kharu sujadau wa bukia, itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut ora di sepuro iku. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Hak jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan idza tusla alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa bukiya. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak. Kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Karena muji kita itu ra iso jeduk nih. Mulane muji sing ra iso jeduk ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang baghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultan. Terus Kanjeng Nabi ngredaksekno la nuksi sana an alika anta kama asnata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Wis pokoke kepikiran kula kepengin kama asnata ala nafsik koyo jenengan muji teng gate jenengan piyam. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bawi li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alika anta kama asneta ala nafsik. Itu sama, paham ya? Ora kok nangisi masalah nasib di sepuro ta ora niku sampean ra usah. Pokoke anggere istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti gue husnudon mbek janjine Allah. Tapi ora krono dablek kok ten krono yakin nek Allah mesti nepati napa?
Paham ya? Mulane tengene Ihya niku Nabi Dawud didhawuhi pangeran, "Ya Dawud habibni ila khalqi." Aku iku senengno ning gone makhlukku. Terus Nabi Dawud tanya, "Wa kaifa uhabbibuka ilaihi?" Bagaimana Tuhan saya cara mencintakan engkau kepada mereka? Terus jarene ngendikane Allah teng Nabi Dawud niki diriwayatno Ihya. Zakirhum bi alai wa jamila ihsani. Kaulaku mau elingno sisi baikku saja. Pokoknya aja elingno bangsa musibah, bangsa neraka, bangsa sing ra enak-enak iku aja elingno. Kowe nak nyifati aku sing indah-indah. Terus misdaku dalika qaulu ta'ala faskuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Wong kon eling rahmat-rahmate Allah ben kowe dadi wong bet. Misale kula dadi kiai utawa dadi wong alim, masalah kula nggih kathah. Tapi ora oleh dieling-eling. Wis pokoke kon eling nek mate Allah. Wis misale kula kancanan rugen, alhamdulillah di kanca ngaji, kanca parek pengira. Ojo kok ngeling-eling setane. Untunge opo kancanan rugen? Oh, malah setan ki nek ngono. Terus gak prospek. Malah setan ki. Eling-eling ngono malah napa? Misale ki dibujuk judes. Mas njaluk duwe ngene-ngene nuntut terus. Yo kowe kudu syukur. Bojoku njaluke kok mbek aku. Misale njaluk tangga malah koyo opo. Kok delok sisi napa? Positif. Ibu kula sering takok kula, kepen roh ngamuke kula. Mergi kula nu teorine nggih ngoten. Paham nggih? Dadi wis lihat sisi positif. Nah Imam Syafi'i malah oleh marahi luwe elek meneh. Kabeh wong alim mesti cangkem elek, tapi cangkem elek wong alim tedarani ngendikane. Asline yo kacau. Asline yo kacau. Termasuk Durarul Kalami Syafi'i nggih, mutiara dewe Imam Syafi'i sing diriwayatno Imam Nawawi ning Masmur kula cek eling. Wa min Durarul Kalami Syafi'i dari Imam Nawawi. Imam Syafi'i dawuh sing paling tak eling sito. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka. Wong kok sering ngekek iki padha karo ngikat kuwe. Mergo al insan abdul ihsan. Wong pengapesane mbek wong sing apik. Waman asaa ilaika faqad atlaqaka. Wong kok ngeleki kuwe padha karo bebasno kuwe. Sale kene ning desa, di mobil dhuwitmu akeh. Ana wong sinis mbek kuwe. Kowe enak ora ngarep utang kuwe. Gak bakal wong gedhe kuwe kok utang. Gila mobil ya orang ngarah, utang ya orang ngarah. Damai bebas. Jadi kamane nak ana sing apik ya tampa apik, wong piye wae apik. Nak elek ya tampa apik, mare ora utang. Paham? Ya akhire donya apik kabeh lho, pokoke akhire witine donya terus apik. Lho nggih kados misale Ruhin. Santri kula marah. Kan mungkin dekne ra iso salam templek mbek aku, tapi kan gak ono hisab. Mau merukin salam templek mbak aku hisapnya gede, hai aku jatuh anak ngawur ya. Aku jatuh anak iki no kuwi, ku anak iso sekolah rasangu gara-gara salam templek kuwi. Malah bukti hisap. Mulane nak jadi kiai tenan, kena waras tenan seneng pangeran. Jadi kiai ku damai. Nak disalam templek wong syukur rezeki, nak sing ora ya alhamdulillah ora marahi hisap. Kula nu ora iso mempertanggungjawabkan salam templek rugi iki dhuwit kondi. Maksudnya data blojo anaknya kan bisa saja tuh. Ternyata bayar list. Lu sing kolu sapa? Jadi enak kan? Jadi kan ati tangga. Misalnya di tangga medhit ya enak. Kapan-kapan kena medhit pantes mergo wongku medhit ambek su. Wa man asaa ilaika faqat atlaqaka. Wa man tesapane wong asaa ngeleki sapa man ka ing sira faqat atlaqa monggo teman-teman ngeculno sapa man ka ing sira bebasno ku. Intinya sebenarnya dunia itu baik-baik. Paham ya, tak warai. Trik jadi orang baik, bahagia. Paham ya? Wah, kalau jadi ulama, jadi pangeran. Wah, kalau nganti mati kepengen wong soleh itu bahagia. Wong soleh itu saat duit duit selingkuh oleh, maksiat oleh, macam-macam. Iku nara bahagia sah. Sampai ke jadi wong soleh mesum. Jadi nora tahu tapi mungkin jadi wong nakal nunggu enak itu. Wah, soleh kok mesum. Soleh kok apa? Kira tahu sini tapi men bayang enak itu nakal popo oleh cangkem oleh swasta itu. Tapi soleh rano ilmu nih, soleh rano apa? Buktikan bahwa Anda lebih bahagia ketimbang ngomong sing mboten apa? Soleh. Mane kados kula niki kiai rapati ditamu rapati kakean salam templek kula syukur kok hisabe sithik. Nggih syukur mawon hisabe sithik. Dina ana sing salam templek tak syukuri rezekine pangeran min haitsu la yahtasib. Tak anggap latihan iman nek wong alim untuk rezeki min haitsu latihan iman yo ibadah. Nah, untuk salam template anggap ae minimal nohi.
Jadi nak takoki pangeran B hak perilaku apik kabeh sae dan tentu. Warga, mergo ora tahu janggal ambek tindak lambai Allah Subhanahu. Tapi nak kowe kan jagal terus. Duha terus belum larat suwi lho Gusti. Wis duha kok rezeki. Wis duha sudan ben apa? Paham ya, dadi kula suwun, niku dawuh Imam Ghazali, umpama aku ditakoki jare Imam Ghazali, rojak dengan khauf itu baik mana? Jare Imam Ghazali, saya jawab secara jelas, apik rojak. Umumnya ulama jawabnya kan, rojak bil khauf kudu seimbang. Itu ibarat dua sayap sabah mumpuh kono cek sayap cek ora. Pokoke nek cara aku tetep dhisik napa rojak. Dari kudu seimbang. Kok nek rojak tok mari ndabek, khauf tok mari frustasi. Pokoke oleh ngomong, pokoke urusanmu mazhabem. Nah mazhabku pokoke apik akeh napa? Rojak. Iku dawuh Allah walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Wong sing iman tenan seneng pangeran. Nah ciri utama seneng niku nggih eling-eling api. Dan kula sering ngomong tenan mbek bojo kula ambek anak kula. Wis ade aku nak mati ora usah umum. Tetep repot. Nuruti wong repot, sate ra teko pikir. Lha apa ya? Aku di Gus Ba apa wong kira teko keruwetan. Karo dene aku mati ku bar baik-baik saja. Aku ning donya di pangerane Allah ya iso mangan iso seneng. Kok ning akhirat ya padha pangerane ya Allah ya mesti baik-baik saja. Sifatnya Allah dikenal Al-Quran Arhamur Rahimin ora bakal rubah ning akhirat tetap Arhamur Rahim. Dan itu saya akan seyakin-yakinnya. Lha wong desa wae iso ngaji Nabi tuwa sinten sing ngisab ya Rasulullah Allah sendiri to enggak nyuruh orang. Enggak Allah sendiri ya sudahlah bagus mulai. Ada kita kayak kaji Nabi itu saya takoki maksudnya piye. Jadi selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik saja padahal saya tidak pernah memberi kontribusi sama Tuhan. Apalagi nanti ya akan baik-baik. Di kula suwun nggih. Jenengan kula yakin nggih salah kata. Niku pun masyhur niku. Cuma akan lebih banyak lagi saat Anda berprasangka buruk sama Allah Subhanahu. Ya pokoknya lakukan saja prosedur-prosedur itu. Misalnya kalau istighfar, istighfar. Nah, Nabi nyebut 70, nggih ping 70. Nah, kurang akeh ya napa? 100 tambahi. Tapi nak kula mantep mau sing Sidina Ali kan nyebut 70. Bar istighfar terus guyu. Lah kula ana sing gosong. 70 ya betul. 70 lagi napa? Mun kita terusaken. Wa harajal hakim an Muhammad bin Abdullah bin Muhammad bin Jabir bin Abdullah an Abi an Jadira dan qol. Niki sing ja'a rajulun. Ja'a teka sapa rajulun wong lanang ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat ana wong sowan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng sowan kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sapa rajul. Ben sampean ngerti nek tak omongno ana dalile wa dzunuba. Duh siale dosaku, duh siale dosaku. Wah niku munadaman tuh pemane duh siale dosaku. Kanjeng Nabi dosa kula cek kuwat, dosa kula cek kathah. Enggak bunga lho kan. Fakola maka ngucap sapa rajul hadzal qaula ing ikilah pengucapan maroteni kelan rong ambalan. Aw salah santo kelan kaping 3. Muni wa dzunuba. Terus Awe kanjeng Nabi ketika dekne bengok-bengok nyesali dosane faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok jos sambat-sambat wa dzunuba malah iku ora istighfar. Jadi lucu ya kadang wong sok suci muni dosa ku akeh aku dhewe wong cilik, wong elek, ngamalku elek akeh. Yo malah ra istighfar iku ora regate istighfar goblok paham ya. Nek pancen kene nyesal dosa yo muni astagfirullah. Kadang wong Jawa iku lucu. Dadi tahu itu asman ki jenengan ngoten iki tiyang sae, kula tiyang elek bendina dosa kula kathah. Iku ora istighfar blok, redaksi ngono iku ora redaksi apa? Iki padha mek kejadian tuan Nabi men wiridan, waduh nuba. Ya Allah. Piye karepe? Malah aneh to ana istighfar redaksine dosa kula kathah. Budi iki. Ora redaksi napa? Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qul ngucap sira ngene lho, aja men wiridan iku ae." Allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja inti min amali. Iki warane Nabi. Terus niki mengke niki kan kula biasane kula suron kan mucal teng mriki tapi iki kula napa ndera amanate kanca-kancane bapak terus kula wingi suro. Wong jarene kanca-kancane bapak Gus setahun pisane turuti Gus.
Nasi Yogyo tiap bulan. Tak ngenangan kok pendapat itu bener. Kalau ini tenggene Pasuruan umat-umat bapak. Ya kata sing pun mati, bapak pun kabuntut, kata pun teng akhirat. Jadi niki game pun do parek-parek sedanten. Jadi niki kula foto niki kula kan ngetik gede dadi mengki sederenge ngaji bubar diwaos bareng-bareng. Allahumma maghfiratuka ausa'un apa? Karena Kanjeng Nabi sakwise mari wiridan iki kan ngeten tok. Dadi sakwise cah wong muni dosa kula Gusti dosa. Tapi kan tradisi Jawa kan gitu to, Guys. Wong sowan kiai terus sowan guru kan senengane sambat do. Ternyata itu ada juga zaman Rasulullah banyak sahabat sing sambat dosa. Iku mbek Nabi ra direspon. Ya karena piye sambat itu gak redaksi istighfar, paham nggih? Sambat itu gak redaksi napa? Mbek Nabi diwarai Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amal. Allahumma Allah maghfiratuka utawi sepurane panjenengan. Sepurane jenengan Gusti ku awsa'u luwih jembar min dzunubi dibanding dosa ingsun. Mumpun to Gusti, sepurane jenengan iku luwih jembar tinimbang dosa kula. Wa rahmatuka ti rahmat panjenengan arja luwih kaarep-arep inti munggo ingsun min amali dibanding amal ingsun. Jadi timbang kowe sambat-sambat wa dzunuba atau muni napa? Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja inti min amali. Faqalaha mongko ngucap sapa rajul ha ing hadil kalimat. Sumakola mongko nuli ngucap sapa mongko nuli dawuh sapa nabi, "Ut baleni sira." Pak Adam mongko baleni sapa rajul. Berarti ping pira? Pisan. Terus nabi ngutus baleni, Pak Ada, berarti ping pindho. Sumakola ut baleni nek Pak Ada. Sumakola mongko nuli dawuh sapa nabi, "Kum ngadeka sira, faqat ghafara wa lak wis disepuro pangeran." Dadi nabi ora kok dawuh, "Kum wis nak menawa disepuro ora ono mriki." Nabi dawuh pakot itu teman-teman. Cara kula zaman latihan ngaji nahwu kok teman-teman ditakdir. Saiki wis tuwa ora tau ngomong ngono, Pak. Tapi jelas maknane tetep pakot itu teman. Nabi maknani menawa ora ono hadis e. Kula istighfar Gus mugi-mugi disepuro menawa disepuro ora ono hadis sing ono pakot go paro. Nak mbok leh salah menolak ala tenan ki malah ra sida napa? Kum Pak Kot Ghafaro mongko teman-teman terus nyepuro sapa Allah laka maring napa? Ya mesti dibagi Mas Mbok bareng-bareng iki. Tafaul mek Kanjeng Nabi. Ya dibagi kowe dhewe sakan guru pintu. Darane ke pintu itu somo tapi akeh ganjarane wau dadi. Wes ora ngatur pas rono. Mon aluwe baleno Mustofa ben sawane duwe donya. Duwe ra duwe nak nyimpen kertas ngono ra ayo Mus. Yo nak wae jenengan ini hal suka pinten sih. Kawan, yen lo tiku. Dari kita kita. Terus ono pisu lho. Lengkap lho. Tulisannya ada kali sini. Mau edisi paling larang itu nggak bilang ada ini. Tulisannya kan jelas semua. Cuma gue sing larang. Dikiri. Dikini urian kalau tubas tolong atur saya. Cuma tuh ya belum. Bukan aku tuh. Tapi kami sih mengkatasinya tarian dan mana rapati itu orang gitu kan. Biasanya namun masalah murah. Kayak HP bisa larang. Mudah kan? Satu soal hasil niki wiridan ada orang banyak salahnya terus matur Rasulullah muni wa dunuba terus kalian Kanjeng Nabi kan nglapat niki 3 kali. Terus ngendikane Kanjeng Nabi, "Kum faqat ghafara wa napa?" Lah, wis kowe ngadeg wis disepuro pangeran terus niki kula tafaul, mugi-mugi badhe maca niki ping 3, mugi-mugi kula jenengan napa disepuro napa pangeran. Al-Fatihah. Kula maknani malih nggih.
Terus pokoknya intinya artinya iki ya Allah ngepurane jenengan luweh luas luweh jembar dibanding dosa kula. Lan rahmate jenengan luweh saged diandalaken luweh saged kaarep-arep dibanding ngamal kula. Maksudnya ngeten nggih, kadang wong istighfar ya ana sombonge, rumakno tenan ben mesti. Wong istighfar kadang ana sombonge. Misale sombonge ngeten nggih. Taruh saja misalnya wong delok wong wedok ayu blodor. Kan nek mati saja. Lah nek dekne ngrasa istighfar ping 100 ngrasa di sepuro berarti dekne nganggep ngamale istighfar ping 100 iku wis banding mbek dosane saja. Berarti dekne nganggep di sepuro ijek krana ngrasa krana ngamal. Lha iku sing sering salah wong saleh-saleh ngoten. Mulane ngendikane Imam Muslim, wong saleh iku sering salah. Mergo wong saleh iku kadang GR keliru. Sing bener ya ulama iku mergo ana panduane saka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula baleni malih iki. Misale ana wong bar bodoni wong kan ya, misale mergawe bodoni wong. Bar bodoni wong badhe 50.000. Badhe napa? Terus bariku bengi Rukin sadar, dhuwit 50.000 rapati halal mergo kok bodoni wong. Rukin wis apik, 50.000 didakok masjid. Dari segi ki apik, dhuwit sing rapati halal dikekno pangeran, didakok napa? Masjid. Cuma kadang perasaane Rukin di sepuro iku mergo ngekeki dhuwit ning masjid. Lha iku keliru, mergo cara pangeran, dhuwit dateng ken mergawe ora halal dari awal gak dhuwit macer dong kok balekno. Paham nggih? Lah repot kowe nganggep ngamal. Sekali kados kula ditebir ngalim, kan pangeran sing maringi kula ngalim. Wong Rukin sakjane iso ngalim, cuma pangeran gak minat gak diparingi ngalim. Ini sale lho. Yo tenan nek maksudnya tapi paham nggih. Terus kula ngrasa sampeyan aku mlebu swarga mergo mulang Rukin duwe amal akeh iku yo kliru. Mergo ilmu sing tak kene Rukin yo ilmune pengen. Mulane wong kudu yakin nak rahmate Allah luwih iso diandalo tinimbang amal. Begitu juga kowe sedekah duwe kene wae pangeran, ta iso mbok andalo. Ngamal mulang yo wae pangeran ilmu. Walhasil wong kuwi percaya rahmate Allah tinimbang Lan kula nate cerita ngaji teng mriki pentinge ulama. Kula ngeten iki ngaku ulama perkara ini gini ulama riyin. Wonten tiyang soleh mulai cilik mati, gak tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran kowe kene apa tak lebone swarga wajar dong Gusti saya ndak pernah maksiat seumur-umur saya taat sama jenengan ambek pangeran domong umur piro dong 80 tahun ya wis swarga 80 tahun wae wong ngamal 80 tahun jare mlebu swarga krana ngamal 80 tahun tak wales 80 Gusti jare swarga selawase lawas ya tapi masalahe nak krana ngamal 80 tahun wong umur 80 sing abadi rahmatku nak rahmatku ora ono entek gue ora oten kula mlebu swarga karo rahmate enggak aku kecewa kowe mlebu neraka. Dari pengiran enggak aku kecewa kowe mlebu neraka wae. Paham nggih? Begitu juga kowe kelar kaji, kelar zakat, kelar sedekah ora iso mbok ada lho sing mbok donyane pengiran. Nah mulane wa rahmatuka arja inti min amali rahmate jenengan iso luwih diandalo dibanding amal. Jadi kula suwun mengke pas maca ping 3 niku sampean yakin nak maghfirah Allah luwih jembar lan rahmate Allah saja sing saged diharapkan, saged diandal. Paham? Mergo kadang wong saleh salah kaprah. Iku maksiat bolak-balik istighfar suwengi nangis sawani di sepuro. Mergo diruwangi melek dah. Mboten usah ngoten. Wis pokoke nek cara Allah kan melek dalu kan istighfar. Kan setengah papat. Tapi kuwe tetep pikirane ngandalo rahmate Allah kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bi dzalika falyafrahu mok ngandalo fadlile Allah rahmate Allah. Pun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja inti min amali. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja inti min amali. Allahumma maghfiratuka awsa'u min wa rahmatuka arja inti min amali. Pokoke kula suwun nak pas teng dalem napa pas seneng tenan pangeran nggih. Pokoke ibadah nu pas seneng diwaos. Pokoke ngendikane Kanjeng Nabi kowe ibadah nak pas lagi asik mbek pangeran. Nak lagi ra asik ken ngamal mawon nggih. Nak lagi boten asik ken napa? Jale sampean tangi turu, cara canom tangi turu nak rong ngopi, rong rokok kan kesak-kesik. Lha iku ora usah istighfar. Malah gremeng mbek pengen wis ngopi wae nek wis lagi asik mbek pangeran terus rada ngayal sithik-sithik lagi nopo? Lagi nopo? Istighfar. Memang gitu ajarannya Nabi. Pokoknya ibadah itu yang nyaman, yang asik. Lha kula nak tangi jam 3 dalu nggih kopi dhewe, bar bato nggih kopi tengar TV nggih kopi. Ana pikiran kula pun padang nembe tahajud. Wong nak muji pangeran canggih.
Mergo bar ngopi, bar napa? Ora kok tangi turu lan kula lho, nek sampean tangi turu astagfirullah angop. Astagfirullah malah ra jelas. Makan apa? Alamat. Pokoke badhe niku terus ngendikane fikum fakot ghafara wa napa? Qala al-hakim al-Fatihah. Surah Al-Alam tadi.